koto sang katut koto kinon mapak haroko suto tekapuro kresno sang parato maner ut kakang katut koto langkung mantep manah kulom nawi kulo sakadang nyengkuyong ekang dados kerso paduka jejekaken adil ababila kautaman kakang. Iya yayi setyo kang becik wurung tan wurungu bakal sinurung marang sing sing gawe urip ngene kakang Gatot ya mangkono ya nanging jejiban iki ora enteng kang dadi gegayuanmu kuwi luhur banget. Sing bakal dielekke kuwi dudu sapa-sapa ananging ratuning jagat ya kuwi Sang Hyang Jagat Pratingkah lho. Tak kira dewa sing dhuwur dhewe ora ana liya kejaba pukulan Bathara Guru. Lah kuwi sing arep kok elingake lho Kakang Gatot. Mula Kang Saka kuwi kudu ngati-ati. Kudu ngati-ati. Tembung sejangkah laku sejangkah tembung saklimah. Kudu dipikir kanthi permati, apa toh? Apa? Kakang. Aku meneng jan-jane mikir. Mikir ta apa-apa? Ning aku sak panemu karo kowe. Aku sarujuk Kakang Gatot. Kakang Rojolan para kadang kabeh. Senadyan to pangarepane awake dhewe iki Jawata, ratu-ratuning dewa. Ya. Nanging bab perkara perjanjian kudu ditetepi. Kulun Bathara Guru tahu janji Kakang Gatot arep didadekke dewa. Didadekke rajaning dewa kudu ditetepi. Paribasan utang sego kudu saur sego. Ya, ngono ya kena. Utang wedhus kudu saur wedhus. Ya, becik senengku Yai Antasena kuwi. Apa meneh palenggan? Lah ya ngono to, Yai. Bener. Nanging Yai nadyan to dewa yen to lali ya kudu dielingke. Ya, bener. Yen ora ngerti nur sewu ya kudu dikandani. Ya. Ya. Nadyan to awake dhewe iki mudha tumaruna mengkone bakal ana lelakon kang ora sak lumrahe. Ya wis ben kudu ditetepi. Ora apa-apa, Yai. Aku sarujuk karo kowe. Cocok. Cocok aku kang karo panemumu kuwi. Nanging ngene Kakang Gatot, lan kabeh para kadang. Yo, Kakang Abimanyu, Kakang Poncowolo, Yayi Irawan, nanti lali aku. Kakang Antasena, Kakang Antarejo, lan kae. Sapa ya? Priyambada. Yayi Priyambada. Wah, bagus tenan. Semene akeh. Ki pangko dulur dhewe lho sakmene iki. Nanging ngene, Kakang Gatot lan para kadang kabeh. Tekat iki aja nganti ana wong liya sing melu cawe-cawe jalaran. Kala mangsane yen padha ana keklumpukan sing duwe karep nyawiji manunggal neng ana wong liya sing ora ngerti dodhok seleng perkara utawa wong liya sing kepengin ngobak-obak banyu bening kudu diwaspadai ra ya ngono. Aja nganti wong liya melu cawe-cawe bab iki mengko malah kesroh kabeh. Mula kuwi yen ora tetemu kae aja nganti ana dom sumur ping banyu. Bidho ngapirat penggile kang kape mati ngono kae lho Kakang. Iya. Banjur aku sak kadang kudu kepiye iki ya? Oh, kudu ati-ati. Aja nganti pegat ing kaprayetnan. Kudu tansah jaga. Diri pirbati kudu tansah digladi. Samongso-mongso tekad iki mung ana sing ora seneng kudu diatasi. Hah? Lah ngono to? Siapa ganti sae kowe iki? Siapa ganti sae kowe iki? Eh saiki suasana tentrem iki padha Gegladen Sawatara ninggalake papan kini sareh. Wah. Nang yen ana apa-apa kudu siaga. Iya. Wis. Ya ya. Iya ya. Thank you.
segera cantot kumprakot. Ngembat watang ngrapo soeng mungso. Tangkap jojot kantaran bau sayakti. Lamun lino prapteng lampus kukur matjaning palukon. Yo proko suweng nagari tunggul maloyo mekar payungnya kaya camur parat nerangap tumbak kaya jati ngarang angklur selur mapaning golongane dewe-dewe jayeng astro wiro bodro soro geni satu samyo saweging diri syokeng gati aning gosap aning Sri Naranata. Kanjeng Ibu Parantoyo ingkang putra Anandang Popo ya tanan tuk nugroho kawoso tribawono putra hula ngarasa niro
pikantuk dawuh paduka Kanjeng Ibu. Rumaos ayem manah kula dene mangke badhe kelampahan menapa ingkang dados sedya kula pepenginan kula ngagegadanganipun Dewa Srani. Iya Kaki, Dewa Srani, puni bojomu rong apa kang dadi sedyamu Kaki? Mila amreh kasembadaning sedya menika samukawisipun kula namung sumendhe dumateng paduka Kanjeng Ibu. Ora bakal puni bonekake kang marang Kaki. Ayo marang siyaga enggal budal wae Kaki. Sumangga kula dherekaken Ibu. Oh.
Lumaksono Makito-kito. Tandyo! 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 Neng kalang jenak garapan namuncar Rikoto sang karo toto kinon mapakara go krasno sang para tomanar mamuji sakti niro